bojoku. Jenenge Sumase, anake apa nduk? Lho, ada orang rupane kaya ngono iku ya payu rabi. Loh, Barjuna teh. Apa yuk? Kowe aja kurang ajar. Apa? Aku apa iku? Ulung wae ya. Kowe aja kurang ajar lho. Tumbang pajarawe sing duwe aku. Iki tak jaluk. Lah kok penak. Arep njaluk anane tumbang pacarawe. Lah rupamu wae rambut jaji luwe-luwe. Lah wong sing bagus mau wae tak wenehi luwe-luwe kowe rupamu sing kaya ayo lunga. Mah. Lunga ora. Alah mah. Sumingkir kok rambut iki batik ora sambah. Iku tak gawa. Ya iso. Tak jaluk. Rupa ngono kok payu rabi iku lho. Sing dikanggo gak ngene. Kanggo iki lho. Apa yo? Ora. Mah. Kurang ajar. Jaluk sangu nyuwap bokong rumah sane. Lho, ya nyatane sih butuhake tumbak pacarawe ora mung trimo wong siji wae. Nggih, Kanggo. Kanggo. Wah. Ya jeng nggih. Sing loro mau teko kok beda karo sing iki. Mau sing loro teko hawane sing panas. Ning bareng iki sing teko hawane kok sumili. Segere ora karuan. Yo mesti wae sumilir. Mergo ana blowre kiwa tengen. Piye dadi nek kowe ngrasake piye? Lho kula nggih Kanggo. Rasane terkenyang malah. Salah kecakukan dhewe. Dijane sapa kowe iki? Aku nyawang karo kowe sak katrine cat katon, cat ora iki menungso apa dhewe? Cat katon cat ora saiki tawani ngerti ben kowe ngerti aku sak tenane. Lho. Iki lho sarung wujude kadang-kadang kabeh. Ya ayo mana? Jajan. Jajan. Ya. Tenang. Sapa jenengmu? Aku Sabuk Janur. Oh, Sabuk Janur. Sapa jenengmu? Jemila Patih. Jabang bayi. Jen. Layak. Lho gini. Kok cat katon, cat ora jebul, Jen. Ayo. Gini ya nek kajiman ayo diajeng. Ya. Aku Jemila Sari. Pati, Sari. Aku Nilo Ningro. Dieling ya. Getak. Sapa jenengku mau? Mila Neng Rom. Sapa? Mila Neng Rom. Sapa? Neng Rom. Diajeng. Tak andani. Bareng mau sing teko loro, aku kira ngrasake apa-apa ning bareng saiki kok dadi dirasake. Kowe nek kowe padha-padha ngrasake ditembung ora apa-apa diajeng. Mangsamu apa Monggo kok Kanggo. jadut? Kowe sing sama teng aku sing tuwa ngalah. Ya. Jadi, tembung bocah loro. Rom. Ayo. Kowe diajak. Apa to, Bu? Lho, kok Bu? Kok Bu? Nambah dana. Sabuk Janur. Satenane ngati aku teko ning kene. Aku arep takon. Apa bener iki Guwa Pati Ayam? Bener ora kleru ya iki lho guwane, tak gua iki. Rom, yen bener iki jenenge Guwa Pati Ayam. Aku arep goleki tumbak pacarawe. Apa kowe ngerti kawujudane tumbak pacarawe? Aku ngerti. Lah ngerti kawujudane? Kae to? Iya, Neng, ana syaraté. Ono syaratnya. Lewati aku sik. Lewati kesek piye karepmu? Ya, diwehi sing kepenak, enak sing terkenyang ngono lho. Ning Rom, aku kepengin duweni tumbak pacarawe kanggo srasan calon bojoku. Aku wis duweni calon bojo. Kapan calon bojo Kamba iki piye Kamba? Ya Ji, ora apa-apa lagi calon wae kok. Awake dhewe iki ra butuh dipek bojo. Ning sak mangsa-mangsa kowe aku kabeh kepengin carmasmara karo manungsa, dhewene sagung ngladeni. Saiki gendi kowe ditembung Ji. Sabuk Janur. Mila Sari. Yen kowe kepengin
duweni tombak pacar sawi ana syarate mung siji. Apa syaratnya? Ladenono aku karo kadang-kadangku. Aku supaya ngadeni karo careng asmara karo iku. Piye kurang kepenak lho. Sajane kok gede-gede. Yen panjalukmu kaya ngono aku ora saguh. Menawa kelakon aku ngadeni karo kowe, mesti wae aku nampa siku jendaning Jawata aku moh ngadeni karo kowe. Lho, kurang apa lho ya lho. Lah iya Biaji. Aku mesakno karo kowe. Yen kelakon aku sanding karo kowe mesti uga nampa siku jendaning Jawata. Apa pikiran eman karo awakmu? Ya ora apa-apa ya Kang Mbok. Kari kowe sabojan. Ing kene kowe diladeni wong wadon raketan jip. Wong telu cacahe lho, rapiyene ije tak imboi tumbak pacar awet tak paterke karo kowe. Sepisan aku mau ngadeni karo kowe selawase perbaran ngadeni karo. Wis kepikir lek ngomong. Kabeh wis Diajing, lara ati tembunge diajing. Katimbang ladeni aku, ora bakal diwene kelakon. Mula katimbang aku lan kowe kabeh nyamang ati lara, mergo ora bisa ngrasake seneng pateni wae diajing. Kena wis katri mateni karo sabut janur waton bisa. Nanging yen ora bisa cilaka wis. Tantang ayo diajing itu lho kan. Ayo kowe bangsane kajian mestine duweni ajujuke kali jare. Ayo bareng diajing itu Bos. Pati Sari ning Rom. Pengen mateni karo sabut janur. Ngadeg pateni sabut janur. Tantang diajing. Sakit kok Kang Mbok. Ngongkrong-ngongkrong iki. Sing iki sikile ra kena nggo ngadeg, sing iki sikile ra kena nggo ngadeg. Lah sing iki bondo ngene. Nur. Nur piye? Jenengku Gendas Sabojan. Lah kok Nur? Lah kene ana dendang Nur. Nur iki bakul pendungan are. Nur Sabojan Nur. Ya wis, aku ngrumangsani kalah-kalah kowe aku njaluk tombo. Njaluk tambah. Aku gelem nambani karo kowe sak sedulur-dulur. Ya. Nanging aku go njaluk ijol. Ijol apa? Tumbak kae lungke karo aku. Ijole tumbak. Iya. Ya wis, katimbang aku lumpuk, tak ijoli tumbak, ijeh tak imbo yambung. Ora sudi. Lho, mendine kok diajeng lagi mangga. Iki sapa sing luwih dhisik tak usadani. Ya ora apa-apa monggo disadani kabeh. Takdir. Takrut. Paras. Paras Kok kabeh. dijajari sama dikenan ora diajeng. Loh. Lah kok jendet-jendet ngono iso tenan-tenan diajeng. Wis parah, wis parah. Ora percaya. Nggih Kang Mbok. Lonjak-lonjak. Loh. Waras tenan. Paras. Waras tenan ta ora? Paras. Coba ngaku to. Wis waras to? Waras tenan iki. Lah iki ora perlu ditambani iki. Lha iki kan banget ora tambani maksudmu piye? Iki mengkene tak tambani cilaka. Kok cilaka piye? Bonem bonku potong iki. Ora tambani yo. Lah kok ngene piye? Sing ketaman aja kok kene. Sing kono Lah kok nek tambani sing dhuwur ya ora masuk ora mari to. umpama didamoni ngono piye? Majake bakso apa piye kok ndang. Wis. Waton kono tanganku wis bisa mari. Wis tenan ora iki malah Wis diajeng. kok ngaku to. Ya, ayo ini. Iki mau bakal ben apa ora tambane? Rapale padha ayo. Mateni wong. Ya, ngene-ngene lek Nur. Jem iki jangan tenan si tuwa iki. Sehan Nur. Heh. Tak colong tak abung diajeng. Lah, nek ngono ndak ora ngrasake medhite ora karuan. Tenang sana Kang Mbok. Lah ya, Saiki ya aku diajeng. Boten Kang Mbok. Nah, janji tumbak kowe lungke karo aku. Lho, tumbak tak wenehke kowe, ning janjine mengko rampung kok nggo serasaran dibalikke menawa ning Gua Pati Ayam. Aku janji mengko yen wis ana kerampungan bakal tak bali Gua Pati Ayam. Kaya ngono Yen ya. aku matur nuwun. Iki lho kadang pambung dhisik. Aku Aku. tumbak susah. Diajeng.
siji. Yo gene cah telu nggo tumbak pacarane kabeh. Boleh Jamaluddin. Aku, Sendok. Nih, Ye. pacarane iki ana titikane. Pacarane sing asli. Yang digarekno kulit, awak sakudur gatel kabeh, iku pacarane asli. Kowe sing go jajal. Lah kok ora? Aretno Din. Iya, tak digalekno melati kok. Selatan. Datang. Gatel kon gitu. Ora krasa gatel blas. Palsu tumbangmu iki. Iki lho do asli. Ayo wis ah. Asli tenan ora. Gatel. Ora gatel blas. Palsu. Yo mulai. Nyebut tangga. Iya. Kandhan kon. Yo dijajal dhisik. Kabeh jajal. Wong iki sing adil. Dijajal lo yo tetep palsu. Ayo Pak ini yo. Cekel. Cekeli. Yo ning Bapak Meling. Apa? Awak garis lho jenenge epek-epek. Golek gatelan kabeh do ngakoni. Ya. Golek. Ayo cekel, Pak. Nah, ya. Ayo. Baik, baik. Gatelan selatan. Gatel tenan iki. Waras. Dian tenan. Kali iki pacarane asli iki. Ayo. Ananta teh mantu ti. Sing bopek mantu sabut. Sabut janur. Aduh, piye, Pak? Ngalah kowe. Mulane kowe do nglenggana. Mergo tumbakmu pacarawe palsu. Yo. Rene anakku wis gedhe, sabuk janur ya wis gedhe. Nek ora ndang diningkahno, engko dadi rasanane tangga separuh. Mulane kowe jodoh muleh. Iki ras panten nyekseni nek krama londo